tindak wonten pundi? Penewu Rangga Puspaka. Naniki Ruhanira. Esti ning atiku kepengin tumuju ana ing kapenewon. Kadadak ketemu ana ing satengahing dalan. Menawi to wonten wigatosa badhe wonten dawuh. Menapa kepareng suawi kula dherekaken wangsul wonten ing dalem kapenewon. Matur nuwun ora usah. Cukup nyang kene wae ora apa-apa Kados ngaten iki. Kakang Penewu Rangga. Ruhanira. Abot ngemban dawuh saka ngarsa dalem. Kanjenge Hadipati Tambranegara ing Kadipaten Pati. Awit ing ari kalenggan iki suasana ing Kadipaten Pati ora tentrem. Mergo ditimbulake tumindake kraman Brandal sing mapan oleh Gunung Pati Ayam. Wis tak tindakake aku ngirit bergadaning prajurit saka ing Kadipaten Pati. Libih sarta ngemutake. Nanging ora sangsaya mendha malah sangsaya ndodro. Sateman dadekake Bandawala-Bandapati prajurit saka Kadipaten Pati sarta para Brandal ana ing Gunung Pati. Nanging prajurit saka Kadipaten Pati kaseser ing yuda Kakang Rangga. Nah, panter dawuh dalem Kanjeng Adipati Tambranegara nganakake Giri Patemboyo marang sapa wae rumentah ora mawas kere pacukiling bale-bale longan Nayaka praja prajurit Kadang Sentana kalebu punggawaning praja. Sapa wae sing bisa nentremake nelokake Brandal ana ing Gunung Pati Ayam bakal diparingi ganjaran sakmurpat kelawan lelabuhane. Ndorapatih Mertakesuma wal sayembara dalem Kanjeng Adipati Pati jalaran Rangga Puspaka ngrumaosi kawula wonten ing Kabupaten Pati rumaos andarbeni wajib anggrung kepi menika sumpah kula paran dene ari kalenggan menika Kabupaten Pati boten tentrem kabutuh pakar tining para grayak ingkang rerempon wonten ing Gunung Pati Ayam. Pramila kula Rangga Puspaka gagahi dawuh badhe budidaya ngirep peranganing Brandal ingkang damel kisruh wonten ing Kabupaten Pati lan inggih para Brandal ingkang mapan wonten ing Gunung Pati Ayam. Saking menika sawetawis monggo panjenengan katuran kondur wonten ing Kabupaten Pati kula piyambak ingkang badhe ngrangket para Brandal. Panemon Kakang Penewu Rangga Puspaka. Anteping ati aku nduweni kapitayan. Sliramu bisa mbelat Brandal sing rempon ana ing Gunung Pati. Wong Julung Paduka uga apa sing dadi sedyansa kaleksanan.
aku disenggoting berandal ngono ing wo pati ayam. Yo aran Senggolo. Yo. Senggolo, Apa? ngerti yo. Tekane Lungga Puspaka ana ing Gunung Pati Ayam. Wigatine amung siji. Kerangkep marang kowe. Piye? Nekat. Puspaka. Tak ibaratake kowe kaya wong ngipi sajane melek. Nek niat arep ngrangket karo Senggolo, cedhak kowe menungso, nyidam terbolobos. Tiba kosok balen. Tuturung go Puspaka bakal cilaka. Nanging kowe ayo Leno candak tugel. Bacut kowe bakal kemekeng pati nanging menawa kowe mandeg tegese nglereni pakati kowe bakal urip. Pilih iki Puspaka sinek-sinan bumi langit wiwit dina iki leren leku tadi berandal. Nanging upama aku leren nggonku berandal, mergo aku urip terus engko sing nanggung karo uripku sapa? Aku tanggung jawab. Sambung kalawan uriping Senggolo. Menawa Senggolo nglereni marang pakarti kang kaya mangkene, tegese kepengin dadi wong sing apik. Kowe melu aku. Senggolo tak angkat dadi abdiku tak rengkuh. Aku iki mati uripku tak pasrahno karo kowe. Ya ngono. Liyane bali ana ing desane iki. Bali. Nyambut karo umrah. Bali Kak. Senggolo, piye? Tinggal ke Pati Ayam. Wiwit dina iki kowe dadi abdiku. Mara dadi derek